Untuk panitia di sini Pak Sutarjo jalur kopi. Lera digene kopi sama aku sih. Biar Pak Solo. MC ini didialog sampean. Jadi tenang apa? Ya alasannya MC ini ya, saya mau isin ya. Ya wes ora apa-apa. Yo, Lucy Rotonan karo Mbak Asih dari Satrian Kanigoro. Rotonan karo Mbak Lucy. Sawere iki isor ya nduk ya, aja ning dhuwur, heeh. Tak wong isinan enggak ta. Wis to. Kok ketoke bruwek mau. Heeh. Kambing yo mesti no. Ketuane lho ta. Mesti Gonto ya tak? Yo, ayo Buk Lucy, karo jogete. Wah, ketahuan nih, ketahuan. Hai, Mbak Asih piye kae? Kuda-kudane tinggi. Kayak kang seni kalau kayak kuda-kuda. Iya dong. Kan nek kang sini kan kayak kuda-kuda dong. Ragae kan repot iki kok. Iki yang ngono, tidak kayak kuda-kuda. Yo. Kayak telu. Salaman dulu sih. Bocah kok ayu bener ya. Nggih, Mbak Asih matur nuwun. Yo, yo to yo. Wes nek medun kamerane ning sorae. Mas Grandong ditoto.